Halo, Mbak. Halo. Tekan ngendi kowe iki? Paija. Tekan ngendi iki? Tekan Pati. Demak. Demak. Heeh. Itu Paija wong glelek Paija. Juga apa? Suka apa-apa iki kok Pak iki. Masya Allah. Apa kan? Sama. Lagi. Lagi seru. Wes, Aku kelengkeng. Kelengkeng. Limo. limo. 6 di. Yo. Terus ini dipangan nang kantor. Ngombene iki ngombene kok meneng dalan beras. Karepmu. Iya. Aku sik enek rasane kuwi. Oke. Heeh. Gim. Kono ngetes. Amat iki. Amat. Udah. Ya. Ini bener lah. Aja ngomong ya cah no. Aja ngomong ya, Cak. Kalau mang kemaki apa-apa oke. Nggonku ora tak sugo apa-apa.